Ya kuwi lho Pak De terano, kelemane wong ayu ndang nyengkakne. Aku mau ndek bojo elek wae. Ayu nyedot penyakit. Aku pamit delok. Ya toh? Belet pipis. Sampai kebelet pipis. Kuwi sik enak. Ora apa-apa. Lah aku Apa? anyang-anyangan. Mas Gareng. Nggih, telepon kula napa-napa gelem, Mas. Nah, iki sing bawa panjenengan nggih. Nadyan wujud demo peksi. Ya, kayak apa? Kodang kuning bar bawa mengko digarap akustikan. Sini, sini. Wedi Pak De jenengan Pak De. Aku wis ora nyatek ring. Astagfirullahaladzim. Tuh sapa sing tak sadar kaya iki. Wah iki jan hama. Kok hama iki? Ada dianggap hama lho. Ndono sih. Vitamin kok. Kok aku tak rono dhewe. Nggih, Kong. Kung. Nggih. Yen kumpul aku kari lumah-lumah kerok ana nduk. Nah, ning kene iki lho Mas. Dan ning panjenengan di lek nimbali siden-siden kung. Iku kudu mawas diri jaga-jaga lek wis umurmu sepuh njur ndak berkecimpung ning budaya. Kowe kudu siap-siap. Terus sing kok gayung besok iki lek wis rampung ndagel ora kuat ngenmu piye? Arep dadi apa? Yen aku wis ndak tegese wis kasarane ora payu ning panggung. Panggung kene maksude. Ya. Aku ngenenku wong-wong ki ora iso melepas atribut secara brutal atau secara dadakan. Aku tetep arep gareng ning ora ning panggung ini ning panggung wayang wong Ngesti Pandowo. Nah wis tuwa apa ya payu ning Ngesti Pandowo ning panggung. Seniman tidak terbatas umur waton isih kreatif isih payu. Oh, ngono. Ora ana batas umure seniman. Yen kowe ane ndi? Kowe ane ndi ora payu dalan? Ya ngetokke tole tatit. Oh tak kira ngetokke sinden. Kowe ora kuat lek ngetokke sinden. Nah, aku sih duwe harapan kok mulai tatit. Nang, ngopake sing ruwat. Wong awake dhewe penuh syukur tok di. Yo dibawani kaya apa? Aku. Heeh. Aku rapal dituntun ya, Dek sayang. Nadyan wujud demo awaksi. Tahu bulat Digoreng dadaan. Kok koyo wong tawong lho. Sri, kok Sri unik. Agawe. Lah kok nindinge Sri unik kok. Ampun, tembake kodhok iki. ampun manut Mas Dargombes niki lho Pak De. Apa? Agawe talining bra. Wei suwi satu lagi. Drame lah niku. Agawe talining bronto. Kok kaya wong ngidung. Ya kuwi lho Pak De terano, kelemane wong ayu ndang nyengkakne. Aku mau ndek bojo elek wae. Ayu nyedot penyakit. Ah, patuane wong ora payu. Ora ngembang rapaten. Aja motong lho Pak De. Lis, tuntunan Lis, suwek Lis. Sayang, tuntunan sayang. Ya gelange Mas napa palsu? Yo, Aku yang gelangku asli Mas. Ndagake kuwi meplek aku kabeh. Niki palsu berarti. Palsu. Mboten sida lek ngoten. Nah iki kanggo modhi cintamu yang aku ki palsu apa sejati? Buktine ana gelang palsu. Jile saumuran jenengan ya genah palsu. Oleh saumurane jenengan ya genah palsu no. Nyoko lamun kowe wanita kan bener. Terus piye sayang? Agawe
Wis sing kowe hafal kowe wae wis. Perjuangan dia aku tak bawani. Empat limane bawa aku. Golek isi podan jenar. Napa ta kok? Yang kowe iki cah halus tenan. Nggih ta. Nembang iki mung umi. Ora ubah lambene bojoku kowe lambene ora ubah ning irunge pentas. Apa Mas? Masa aku ngerayu Pak Gerene Mas Plending cemburu? Aja cemburu ta, aja cemburu. Sing cemburu Plending. Aku pelendung. Aslinya kangkung itu mau toh sana itu dekat itu sana jajar iki ana panese padha tuweke. Kamu padeknya kangen sama aku toh? Mochinya mana? Mochi. Empuk apa cintamu hanya bisa diukur dengan mochi? Iya katanya mau dibawakan mochi. Kalau tidak ada mochi berarti tidak cinta kepadaku. Enggak. Dasar gadis mochi. Kalau ada mobil cinta. Iya dong. Golek i. Sing nembang sing wedok lanang bareng nembang apa? Patut ditolak cintane ya. Apa-apa tak uring-uring. Ya wis ngono kan. Sing ngakon linggih sinten, Dek? Sing ngakon linggih sinten? Kelihatannya saya duduk tapi berdiri. mana? Saya berdiri apa Pak De? Loh, berdiri sama tinggi, duduk sama berdiri ini. Lagi yang berdiri yang mana? Loh, nggak percaya. Apa masih bisa berdiri? Loh, tinggal melihat musuhnya. Golek isi podang Dan hijau itu kaya didongengke sare Dewi Kromo. Mboten sadar niku jenengan sumoni ping 1000 ya. Wong Rogo Sukmo dah iki. Kita nyimpek ning kowe punjung. Nyimpek ning punjung iki. Sahur. Bos, bos. Sahur. Loh, lah kok ngono? Iki sing sahur ngisor. Ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi Jerati sama. Ayo, sapa sing iso cek terakhir iki? Ya, kayak apa? Udang kuning dados buka teluk, yuk. esuk awan ning omah
Matur sepuh hadir Pamito. Mas Bagong iki perlu disawang Mas Gareng. Iman-iman vitamin iki nambah umur. Malah iki nyengkake nyawaku. Nyawang ngene iki ora kuat. Lah ngajarne kan opson. Yo alah. Lho wong koyo ngene iki lho. Sijane kompake kompas sedaan kok. Yang penting kan kompak Bapak De. Kompak apa wong kena joget teker-tekeran kok. Sekarang menghadap ke kiri ya teman-teman. Iya. Yo, kamu juga gede-gede Mas Gareng ben kedanan. Anu, dan golekno kecap, Der.
Ya apa? Dilalate enak tenan. Ya. Rasane kemarang jajahku Amita, aku pamit delok Ya toh? belet pipis. Sampai kebelet pipis. Kuwi sik penak. Ora apa-apa. Lah aku Apa? anyang-anyangan. Regane piro kok dadak kok nyang? Yo. Lumo lebih. kacu kuning ganti pepilih nalika biyen kula misi bisa senadyan pun Nyuwai kodratku tenan. Gareng iki lak kira. Kira iki lak gathuk ning ngene. Iki bareng karo goyangane iki iso kiwonen lho kontakku. Iki surake Manut irama. manut goyangane. Iya. Satu, hari lagi. Ayo. Wes mudar-mudar ngono. Wes. Ki ya dawake umur tenan Mas panjenengan ngejak canom nang iki lho segane mo sogok-sogok keri-keri iki